Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam para kaum muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat yang insya Allah diberkati Allah Subhanahu wa ta'ala. Pada pertemuan kali ini saya membahas tentang keterangan yang kemarin, bahwasanya di dalam surat Yasin itu menceritakan tentang cerita tentang Kanjeng Nabi dari per ayatnya. Langsung saja. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa anshaynahum fahum la yubsirun. Wa ja'alna lan dadiake sapa kita min baini aydihim saking antarane ngarepe kaum saddan ing bunta, wa min khalfihim lan saking arah burine kaum saddan ing bunta, fa syai'na mongko nungkepi sapa ingsun, fa syai'na mongko nungkepi sapa ingsun hum ing kaum, fahum mongko utawi kaum la yubsiruna iku ora padha ningali sapa kaum. Nazalat tumurun apa hadhil ayatu, apa ikilah ayat fi riwayatin katutur ing dalam suwiji riwayat fi haqqi Abi Jahlin ing dalam haqqi Abu Jahal wa sahibihi lan koncone Abu Jahal min Bani Makhzumin saking Bani Makhzum, wa dzalika utawi mengkono riwayat, wa dzalika utawi mengkono riwayat anna Abu Jahla iku sak temene Abu Jahal halafa iku sumpah sapa Abu Jahal la in raaitu yaktine lamun ningali sapa ingsun Muhammad dan ing Muhammad yusalla hale salat sapa Muhammad la arbakhanna mongko yakti ngremuk temen sapa ingsun, la arbakhanna mongko yakti ngremuk temen sapa ingsun ra'sahu ing sirai Muhammad bil hajari kelawan watu, fa'ata mongko teko sapa Abu Jahal hu ing Muhammad, fa'ata mongko teko sapa Abu Jahal hu ing Muhammad wa huwa hale utai Muhammad yusalla iku salat sapa Muhammad, yusalla iku salat sapa Muhammad, falamma rafa mongko ing dalem sumangsane ngangkat, sapa Abu Jahal al hajaro ing watu, salat mongko jempe apa yaduhu apa tangane Abu Jahal ila unuqihi marang gulune Abu Jahal, walasik lan melekat, walasik lan melekat apa al hajaru apa watu, walasik lan lan melekat apa al hajaru apa watu biadi kelawan tangane Abu Jahal, falamma ada mongko ing dalem sumangsane bali sapa Abu Jahal ila ashabi marang kancane Abu Jahal, wa akhbaro lan nyritani sapa Abu Jahal hum ing ashab, bima kelawan perkara akang ningali sapa Abu Jahal, akang ningali sapa Abu Jahal ing ma sakota mongko gugur apa al hajaru apa watu, faqala mongko ngucap sapa rajulun min Bani Makhzumin saking Bani Makhzum, ana utawi ingsun aqtulu iku bakal mateni sapa ingsun hu ing Muhammad, bihadzal hajari kelawan ikilah watu, fa'ata mongko teko sapa rajul hu ing Muhammad, wa huwa hale uti Muhammad yusalla iku salat sapa Muhammad, faroda mongko nekani Faroda mongko ngarepake sapa rajul ayar mia ing yen tombalang sapa rajul hu ing Muhammad, bil hajari kelawan watu, fa'ma mongko mbutaake sapa Allah Gusti Allah ing man
atau ing rajul ya boleh gini fa amma mongko mbutaake sapa Allah Gusti Allah taala basarahu ing peningalemu apa ing peningale rajul fa ja'ala mongko tumandang sapa rajul yasma'u iku krungu sapa rajul sautahu ing suarane Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala yarolan ora ningali sapa rajul ing Muhammad faraja mongko bali mongko nuli bali sapa rajul ila ashabi marang kancane rajul falam yaro mongko ora ningali nuli ora ningali sapa rajul hum ing ashab ya ashab aja falam yaro mongko ora ningali sapa rajul hum ing ashab hatta nadau sehingga ngundang sapa ashabu ing rajul faqalu mongko ngucap sapa ashab ma sonata ma ing apa sonata gawe sapa sira kala ngendika sapa rajul atau kala ngucap sapa rajul ma raaitu ora ningali sapa ingsun hu ing Muhammad walakin sami itu tetapi nek krungu sapa ingsun sautahu ing suarane Muhammad wahala baini wahalalan ngaling-alingi baini ing dalam antarane ingsun wa bainahu lan ing dalam antarane Muhammad syai'un apa suwiji-wiji kahayatil ajali kahayatil ijli kaya tingkai pedet yanfahu kang ngupat ngapitake apa ijel kang ngupat ngapitake apa ijel bidana bihi kelawan buntute ijel walau danutu lan lamun parek minhu sangking dan lamun parek sapa ingsun minhu sangking ijal la akalani mongko yekti mangan apa ijal ing ingsun wa ba'da dzalika lan ing dalam sawise mengkono-mengkono mazkur wa ba'da dzalika lan ing dalam sawise mengkono-mengkono mazkur kulama roda ing dalam sumangsane ngarepake apa sapa Abu Jahal Muhammad dan ing Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yaktilu mongko ora kuasa sapa Abu Jahal ayaro ing yen to ningali sapa Abu Jahal ing Muhammad wa fi riwayatin lan katutur ing dalam suci riwayat nazala temun apa hadhil ayat apa iki ayat fi taifatin ing dalam pepantan min Quraisy saking kaum Quraisy wa dalika utam kono riwayat anna nabiy iku saat temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam anan nabiyya iku sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ashabihi sertane pira-pira sahabat Kanjeng Nabi kanu iku padha ana sapa ashab jalisina iku pira-pira wong kang lungguh kabeh yauman ing dalem suci dina ing babil Ka'bah ing dalem sandinge lawang Ka'bah faqala monggo ngucap sapa Quraisyun ta'ala mreneo sapa sira nakhudu nyekel sapa kita Muhammad dan ing Muhammad ma'ashabihi sertane pira-pira sahabat Kanjeng Nabi wa nadhabulan budalan sapa ingsun bihim kelawan Muhammad ma'ashab ila jabali abi Kubais marang gunung Abi Kubais fanaktulu mongko nuli mateni sapa kita Muhammad dan ing Muhammad ma'ashabihi sertane pira-pira sahabat Muhammad wa man utawi sapane wong la yardo iku ora rido sapa man dinahu ing agamane Muhammad Nakhla mongko ngeculake sapa kita sabilahu ing dalane man wa illa lanamun ora malayardo dinahu fanaktulu mongko mateni sapa kita kullahum ing sakabehane man wa ba'da hadhil musyawarati lan ing dalam sawise ikilah rembukan ittafaqu sepakat sapa Quraisy wa atau lan padha nekani sapa Quraisy ila Muhammadin marang Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi lan pira-pira sahabat Muhammad faja'ala mengko tumandang sapa Allah taala baina aidihim dalam antarane kiwa tengene Quraisy dan ing bunto
saddan ing buntu wa min khalfihim lan sangking arah burine. Ngarepe ya, bukan kiwa tengen. Ngarepe. Faja'ala mongko tumandang sapa Allah taala baina aidihim dalam antara ning ngarepe Quraisy saddan ing buntu wa min khalfihim lan sangking arah burine. Quraisy saddan ing buntu lam yarau ora ningali sapa Quraisy Muhammad dan ing Muhammad wa ashabihi lan pira-pira sahabate Muhammad wa fi riwayat dan katutur ing dalam suci riwayat nazalat temurun apa hadhil ayat wa ila ayat fi haqqil musyrikin ing dalam hakke pira-pira wong musyrik wa dzalika utawi mengkono-mengkono riwayat annahum iku sak temene musyrikin annahum iku satemene musyrikin kanu ono sapa musyrikin mujtamiina iku pira-pira wong kang kumpul fi majlisin ing dalam majlis wahidin kang siji minhum saking musyrikin faqala mongko ngucap sapa ba'dhum sapa sebagian musyrikin fi haqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ing dalam hak kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam syai'an ing suwi-wiji qala ngendika atau qala ngucap sapa ba'd an in ra'aitu lamun ningali sapa ingsun Muhammad dan ing Muhammad fa'altu mongko agawe sapa ingsun kada ing mengkene wa kadalan mengkene faja'a mongko nuli teko sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa qala lan jumeneng sapa kanjeng Nabi ing dalam sandinge ba'd ing dalam sandinge ba'd wa qala lan maca sapa Muhammad surat Yasin ing surat Yasin ila qaulihi marang pengendikane Allah, pendahane Allah fahum mongko utawi Quraisy la yubsiruna fahum mongko utawi kaum la yubsiruna iku ora padha ningali sapa kaum wa ba'da dzalika lan ing dalam sawise mengkono-mengkono qiraah akhadha ngalaf sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qabdatan ing sak gegem minaturabi saking lebu waroma lan balang sapa kanjeng Nabi ila wujuhihim marang wajahe ila wujuhi marang raine musyrikin ila wujuhi marang raine musyrikin walahahum lan jenggote musyrikin wadhahabalan budalan sapa Muhammad sapa kanjeng Nabi Muhammad min bainihim saking antarane musyrikin falam yaro mongko ora ningali sapa musyrikin hu ing kanjeng Nabi wa mutai musyrikin yang faduna iku ngipat-ngipatake sapa musyrikin yang faduna iku ngipat-ngipatake sapa musyrikin aturoba ing lebuan wujuhihim saking pira-pira raine musyrikin walahahum lan jenggote musyrikin wa yaquluna pondo ngucap sapa musyrikin wallahi demi Allah ma ra'aina ora ningali sapa kita ing Muhammad wa ma sami'na lan ora ngrungu sapa kita sautahu ing suarane Muhammad alaihi salatu wassalam wa sawa'un 'alaihim anzaltahum am lam tunzirhum la yu'minun wa sawa'un niku padha uga alaihim ing atase kaum anzaltahum ana toh meden-medeni sapa sira ing kaum amlam tungdirhum utawa ora meden-medeni sapa sira ing kaum la yu'minuna ora padha iman sapa kaum la yu'minuna ora padha iman sapa kaum li ana urang setune kelakuan sabata iku tetep fi ilmillah ing dalam mudanine Allah innahum tetapi mau innahum opo satemene kaum la yu'minuna iku ora iman sapa kaum bayamutuna balik mati sapa kaum malal kufri ngatase kufur fayadkhuluna mongko manjing sapa kaum annaro ing neraka fala hadza takdiri mongko ing atase ikilah pengira-ngiraannya kuno ono opal ingdaru opo meden-medeni takkid dan iku dari takkid lil hujjati marang
hujjah liingkarihim marang kemungkarane kaum, liingkarihim marang kemungkarane kaum. Innama tunziru man ittaba dzikra wa khashiya ar-rahmana bil ghaib fabashshirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Innama tunziru angin pastine meden-meden sapa sira man ing wong ittaba kang anut sapa man az-zikra ing eling wa khoshi lan wedi sapa man wa khosya lan wedi sapa man ar-rahmana ing zat kang ar-rahmana ing zat kang rahman bil ghaibi ing dalam tingkah samar, bil ghaibi ing dalam tingkah samar. Fabashir mongko bunga sirahu ingman wa fabashir mongko bunga ke sapa sirahu ingman bimaghfiratin kelawan pengampunan wa ajlilan ganjaran karimin kang agung, yakni ngersake sapa man, yakni ngersake sapa man ya Muhammad hai Muhammad anzaruka utawi meden-meden ini sira bil Qur'ani kelawan Qur'an, bil Qur'ani kelawan Al-Qur'an. La yafidu iku ora maidai apa anzar, la yafidu iku ora maidai apa anzar ilaman angin wong amana kang iman sapa man billahi kelawan Allah wa birisalati kalan kelawan kautus sira. Faman mongko nuli utawi sapane wong nuli utawi sapane wong gini faman mongko nuli wong ittaba kang anut sapa man akam Al-Qur'ani ing pira-pira hukum Al-Qur'an wal hadis lan hadis wa dzakarolan nutut sapa man Allah ing Gusti Allah wa dzakarolan iling sapa man Allah ing Gusti Allah taala bil qalbi ing dalam ati wal lisan fi halil ghaibati ing dalam tingkah samar, fi halil ghaibati ing dalam tingkah samar minal khalqi saking makhluk wa khafalan wa disopaman minal adabi saking sisa al-ghaibi kang samar alladzi kang akhbaru kang nyritani bihi kelawan azab apa Al-Qur'an wa Qur'an wal hadis lan hadis. Faman mongko utai sapane wong kana siku ana sapa man fihi iku tetep ing dalem man apa hadil awsaf apa ikilah pira-pira sifat fil kiamat ing dalam kiamat fabashir mongko bungahake sapa sirahu fabashir mongko bungao sapa sirahu ing man mongko bungao sapa sirahu ing man bi anallahu kelawan setune Allah taala yaghfiru iku bakal ngapura sapa Allah jami'a dunubihi ing sakabehane dosane man wa yadkhulu lan bakal nglebokake sapa Allahu iman aljannata ing surga wa yu'tilan bakal awet sapa Allahu iman sawaban ing kajaran aziman kang agung. Inna nahnu ya mauta inna astuna ingsun nahnu yo ingsun atau kita Allah nahyun iku nguripake inna nahnu nuhyi iku nguripake sapa ingsun al mauta ing pira-pira wong mati ai fil qiyamati tegese ing dalam dina kiamat ai fil qabri utawa ing dalam kubur dijawabi mungkar wa nakir krana jawabi malaikat mungkar wa nakir au nuhyi utawa nguripake al quluba ing pira-pira ati al maita kang mati bi andarika kelawan oleh meden ini sira wa naktubu lan nyatet sapa ingsun ma ing perkara qaddamu kang lakoni sapa mauta qaddamu kang lakoni sapa mauta wa asara lan pira-pira labete wa asarahum lan pira-pira labete mauta au namur tegese merintah wa berarti naktub itu ai bimakna nakmur ya tegese perintah sapa ingsun kiraman ing malaikat kang mulya katibaini kang nyatet karone bi ayyak tubuh gambare kelawan yen to nyatet sopo kiram katibina kang podo nyatet bi ayyak tubuh kelawan yen to nyatet sopo kiram
amalahum ing pira-pira amale mauta minal khairi saking kebagusan wasarilan keolonan wa qala lan ngendika sapa ba'dul mufassirin sapa sebagian pira-pira wong kang ahli tafsir al muradu tawi kang den karepake bi asarihim kelawan labete bi asarihim kelawan lafat asarihim khutu iku pira-pira jangka khutuwatihim iku pira-pira jangkahane mauta iku pira-pira jangkahane mauta ilal masjidi marang masjid kama qala kaya oleh ngendika sapa Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma fi sababi nuzuliha ing dalam sebab tumurune ayat inna kubailah stune kubailah minal ansor saking ansor syaku iku wadul sapa kubaila iku wadul sapa kubaila nabi marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da manazilihim ing dalam bu'da manazilihim ing adoe pira-pira umae kubaila ing adoe pira-pira umae kubaila ilal masjidi marang masjid wa arodu lan ngarepake sapa kubaila ayyabnu ing yen mbangun atau ayyabnu ing yen toh manggon sapa kubailah buyutan ing pira-pira umah ing dalam masjid ing dalam sanding masjid fa anzala mongko nurunake sapa Allah Gusti Allah taala hadhil ayata ing ikilah ayat wa hiya utai ayat wa natubu ma qaddamu wa atharahum fa ulima iku ayate wa natubu ma qaddamu wa atharahum fa ulima mongko denurui min hadza saking iki ayat apa annaman apa satemene wong atakang teko sapa man ila masjid marang masjid min makanin saking panggonan bangidin kang ado yakunu iku ana sapa man sawabahu yakunu iku ana apa sawabuhu apa ganjarane man azamu kang agung iman tenimbang saking wong atakang teko sapa man min makanin saking panggonan koribin kang kamar rawiya kama rawiya kaya oleh riwayatake anin kamar rawiya kaya oleh dari riwayatake anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ala ukhbirukum bima yamhullahu bihil khotoya wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim, membahas tentang ayat wa ja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa asyaynahum fahum la yubsirun. Telah kujadikan penutup di antara dari arah depan dan juga arah belakang. Fa asyaynahum, maka menelungkupi, ya, maka saya menelungkupinya. Fahum la yubsirun, maka adanya kaum tersebut itu tidak bakal melihat. Sebab diturunkannya ayat ini di dalam suatu riwayat dijelaskan di dalam haknya Abu Jahal wa swahibihi dan konco-konconya ataupun teman-temannya Abu Jahal dari Bani Makhzum. Wa dzalika an Abu Jahal khalafa la in ra'aitu Muhammadan yusalla la ardakhanna ra'sahu bil hajari fa atahu wa huwa yusalla falamma rafa'al hajaro shallat yadahu ila unuki wala shiqal hajaro biyadihi falamma ada ila ashabihi. Jadi ketika pada suatu saat Abu Jahal dengan kesombongannya mengatakan bahwasanya kepada teman-temannya mengatakan seperti ini, ketika jikalau saya bertemu dengan Muhammad, ya, dan kemudian Muhammad itu sedang sholat, maka saya akan melemparkan batu dan akan meremukkan kepalanya dengan batu. Nah, pada suatu saat fa'atahu wa huwa yusalla falamma rafa'al hajar. Nah, kemudian Abu Jahal itu datang kepada Kanjeng Nabi yang sedang sholat, ya. Dan seketika itu Allah melihat tingkah Abu Jahal yang akan mendolimi Rasulullah, ya, Allah akhirnya membantu dan syalat yadahu ila unukihi wal siqal hajar, ya, kemudian Allah memberhentikan tangannya terhadap Allah itu memberhentikan tangannya Abu Jahal itu terhadap lehernya.
wala syqal hajaru biyadihi, dan melekatkan batu itu pada tangannya Abu Jahal. Falamma ada, jadi tidak bisa ketika Kanjeng Nabi itu sholat, jadi mau melempar batu, katanya mau meremukan kepalanya itu nggak bisa. Jadi si batu itu nempel terus di tangannya itu, nggak bisa dilepas. Nah itu. Kemudian falamma ada ila ashabihi wa akhbarahum bima ra'a saqatul hajar. Ya, kemudian kembali lagi kepada teman-temannya dan menceritakan bahwasanya dengan suatu perkara yang telah dilihatnya, si batu itu gugur, si batu itu nggak bisa untuk membunuh Kanjeng Nabi. Faqala rajulu min Bani Makhzum. Kemudian ada temannya Abu Jahal yang mengatakan, seorang rajul dari Bani Makhzum, ana aqtuluhu bihadzal hajar fatahu wa huwa yusalla fa'arada ayyarmiyahu bil hajar fa'ama Allahu ta'ala basarahu faja'ala yasma'u sawtahu alaihi salam. Jadi si rajul itu menentang lagi, ya udah, kalau nggak bisa saya aja yang akan melakukan dengan batu ini, ya katanya, dengan saya akan membunuh Muhammad dengan batu ini. Fata, kemudian si rajul itu dengan sombongnya datang terhadap Kanjeng Nabi yang sedang sholat, ya. Nah si rajul itu mengharapkan bahwasanya si batu itu bisa dilempar, dalam artian mau melempar batunya, kemudian Allah menutup matanya, menutup penglihatannya. Mata melek tapi nggak bisa lihat, matanya melek. Jadi yang ditutup itu bukan mata, melainkan penglihatannya, ya dibutakan. Nah Allah membutakan matanya sehingga ya si rajul tersebut itu hanya bisa mendengar suaranya Kanjeng Nabi saja dan tidak bisa melihat. Akhirnya si batu itu yang meleset, ya ketika dilemparkan itu meleset, nggak bisa mengenai Kanjeng Nabi yang sedang sholat. Faraja'a, kemudian si rajul tersebut pulang lagi pada teman-temannya. Falam yarahu, dan masih tidak bisa melihat. Si rajul tersebut masih tidak bisa melihat sehingga temannya itu memanggil, "Weh, di sini." Nah, itu memanggil dirinya. Faqalu ma sonatu, dan ditanya, "Apa yang kamu lakukan?" Qala, kemudian dijawabi oleh si rajul tadi, "Ma ra'aituhu, saya tidak bisa melihat terhadap Muhammad, melainkan saya bisa mendengarnya." Ya, wahala baini, dan seperti ada penghalang di antara saya dan di antara Kanjeng Nabi. Ya, seperti halnya pedet yang sedang mengipat-ngipatkan ekornya, dan apabila saya mendekatinya, ya maka saya akan termakan. Wa ba'da dzalika kullama arada Abu Jahal, dan setelah peristiwa tersebut, kullama arada Abu Jahal, ya Abu Jahal mengharapkan terhadap Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mau melakukan hal tersebut, la yaqdiru ayyarahu, ya tidaklah kuasa untuk melihat. Itu. Saya lanjutkan pembahasan tadi. Wa ba'da dzalika kullama rada Abu Jahal Muhammad alaihi salatu wassalam la yaqdiru ayyarahu. Dan wa fi riwayatin nazalat hadhil ayatu fi ta'ifatin min Quraisyin. Ya, di dalam suatu riwayat lagi mengatakan sebab turunnya ayat ini itu di dalam suatu golongan dari kaum Quraisy, wa dzalika anna nabiyyu,
ya menceritakan bahwasanya Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ketika bersama sahabat-sahabatnya itu sedang duduk yauman inda babil pada suatu hari inda babil Ka'bah, di sanding pintu Ka'bah. Faqalat Quraisyun ta'alau na'khudhu. Kemudian kaum Quraisy mengucap memanggil, ta'alau, kesinilah ya, na'khudhu Muhammadan. Ya, kemudian saya memegangi Muhammad beserta sahabat-sahabatnya, dan wanadhabu, dan juga saya pergi dengannya ila jabali Abi Qubais, perginya ke gunung Abi Qubais. Fanaktulu Muhammad dan ma'ashabihi, dan kemudian saya membunuh Muhammad ma'ashabihi. Wa man la yardod, dan barang siapa yang tidak meridhoi terhadap agamanya maka saya akan lepas. Jadi disandra ya, Kanjeng Nabi itu disandra oleh orang golongan kaum Quraisy, disandra sama sahabat-sahabatnya, ditanya sama kaum Quraisy tadi, siapa yang tidak meridhoi agamanya maka saya akan melepaskan, dan bila mana tidak maka saya akan membunuh semuanya. Ba'da hadhihi musyawarah, tidak setelah merembuk, itafaq, kemudian kaum Quraisy itu bersepakat dan mendatangi terhadap Muhammad. Jadi maksudnya gini, ketika ta'ala nakhudhu Muhammad dan ma'ashabi wa nadhabu bihim ila jabal Qubais, ini menstrategikan. Jadi kaum Quraisy itu menstrategikan bahwasanya akan ada penculikan Muhammad dan juga dengan beberapa sahabatnya. Lah kemudian itu dimusyawarahkan, tuh Quraisy itu musyawarahkan dan bersepakat dan juga mendatangi Muhammad SAW dan sahabat-sahabatnya. Nah, tahu gitu, kemudian fa'ajalallahu ta'ala baina aidihim sadda wa min khalfihim sadda lam yarau Muhammadan wa ashabi. Kemudian Allah menjadikan dan dari arah depan penutup, arah belakang penutup, dan juga tidak akan bisa melihat terhadap Muhammad dan juga sahabat-sahabatnya. Wa fi riwayatin nazalah hadil ayat fi haqqil musyrikin, dan suatu riwayat lagi, sebab turunnya ayat ini yaitu di dalam haknya musyrikin, ya, bahwasanya orang-orang musyrikin itu sedang berkumpul di dalam suatu majelis. Kemudian sebagian musyrikin itu bilang atau mengatakan di dalam haknya Muhammad ada sesuatu, qala anna in ra'aitu Muhammadan fa'altu kada wa kada, dan mengucapnya seperti ini, in ra'aitu, apabila saya melihat Muhammad maka akan saya lakukan seperti ini. Faja'a, kemudian Kanjeng Nabi datang dan berdiri di sandingnya dan membaca surat Yasin sampai ila qauli fahum la yusirin, ila qaulihi fahum la yusirin, sampai ayat fahum la yusirin. Wa ba'da dzalika, dan setelahnya membaca surat tersebut, ya, kemudian Kanjeng Nabi mengambil kepelan debu, ya, satu genggam debu, dan melempar debunya terhadap wajahnya para musyrikin dan janggut-janggutnya musyrikin. Wadhaba, dan kemudian Kanjeng Nabi pergi, ya, dari antaranya kaum musyrikin. Falam yarauhu wa hum yanfaduna alaihim yang faduna turabu an nujuhim wala hakum wa yaquluna Allah wallahi ma ra'aynahu wa ma sami'na sautahu alaihi salatu wassalam. Dan maka orang-orang falam yarauhu, maka ketika Kanjeng Nabi pergi di antara para kaum musyrikin, tidak ada seorang pun yang melihat Kanjeng Nabi pergi. Wahum yang faduna, dan adanya kaum musyrikin itu pada ngimpat-ngimpatake turab, debu yang tadi
dilempar oleh Kanjeng Nabi, ya. Wa yaquluna wallahi, kemudian orang-orang musyrikin pada ucapnya seperti ini, demi Allah, ya, demi Tuhan, saya tidak melihat Kanjeng Nabi, saya tidak melihat Muhammad, dan juga saya tidak mendengar suaranya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sawa'un 'alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Li'annahu sabata fi ilmillahi ta'ala annahum la yu'minuna bal yamutu 'alal kufri wallahu a'lam. Cukup sekian. Jadi inti dari ayat tadi, wa ja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Intinya adalah menceritakan tentang peristiwa mencelakakan Muhammad, namun Allah menolong Kanjeng Nabi Muhammad dengan cara menutup penglihatannya, ya, menutup penglihatannya musuh. Jadi wa ja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun, ya. Cara Allah menolong Kanjeng Nabi dengan menutup penglihatannya musuh. Nah, cukup sekian. Apabila ada kekurangan, kesalahan dan kekhilafan, ya, mohon untuk dibenarkan. Ya, jangan lupa like, share, comment, and subscribe. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.